Uang iki nek kepingin bahagia dunia akhirat laku nih mek siji yaiku moco istighfar. Suwarga niku lho disunggek istighfar kenek. Napa malih mek kadare udan disunggek nganggo istighfar. Pokoke temen Allah janji yursilis samaa alaikum midrar. Sampeyan gelem maca istighfar subhanallah. Suwarga dimehno napa malih kadare sugih nggo donya. Pokoke temen maca istighfar wa yum didukum bi amwalin. Jelas sampeyan jange diparingi sugih luweh-luweh sampe harta benda ni mboten mentas mangan. Tiang niku nek maca istighfar kata jadi ahli suwarga, nggo suwarga niku lho oleh bojone widodari. Janjine Allah wa banin sampean jange diparingi anak kathah salihin salihah.